Ya, mau muni jare gurune lara. Oh ya. Sapa? Mbak Mega. Oh ya. Hanya elak tekan ora kira-kira. Tekan ngono kok nyatane. Iya. Selendang biru. Rupamu ngisine Mbak ya aja ngetok. Ana kamar wae mentak gawe grup pentas ya. Saya dalu pararas abyor sora tintang kanggo madhap tete sonya Matya ratri lumrang gantaning pus beta karang jawan putyaniro sang dweca wara mbrengengang lir swaraning matu branda bocah bajang giring angin ana banyu sagara sing dalu jroning ratri dring wonten ingkang acarita amung Sang Hyang Pratanggapati nyedhul saking Brangwitan kalingan Mega Sarta gunung-gunung paranti kang bisa merbawani jagat raya dupi tatah sing kamantian diwasane wau kawususan jinewus ngancik guru-guru Sukramangkara tumpak menda tete ngalopo sumawar cita anggara rakata Buddha Maesaraswati mintuna ekati tricatur panca sasapta asta nawadasa kang dari petandari kang guru-guru nalika semanten sampun kasirep perbawane kang guru-guru
sireping goro-goroaning madaling alasara rombaning nggih praptanira Sanggya repat para Panakawan Kelurah Semar saat majane nalika semanten sami gojekan amedhar piwulang lumantar gending miwah tembang dolanan nalika semanten sedaya sami para Panakawan samya manunggal dados tunggal kempalaning madaning alasara ramba medal tlatang eksikanda langit mambang tepas layan tanpa maneka Say
awit sedaya kabeh ingkang sampun wis pokoke ingkang baken sing penting nggih matur nuwun awit merga nggih lawang nggih karang kok nggih sedaya menika nggih awit kabeh kompakipun para warga wekasan saged nyawiji manunggal dados setunggal matur nuwun nderek mangayu bagi awit sampun kalampah bersih dusun gading padukuan gading gangsal langkung setunggal kalian gangsal langkung kalih ateges 5 6 karo 7 matur sembah nuwun sedaya luar biasa pokoke wah pokoke ora ana sing uciwani dalu niki ya mung kari suka-suka manasuka ya ming aku kok kadang kala iki sok mikir nek bar mayang terus dengan acara bersih dusun atau bersih desa rasulan ngene iki wis padha kesel rewang lah bar wayangan ki mesti lusat-lusat ngresiki bangsa sampah ngono kuwi wah mesti ya abot ning mboten napa-napa sedaya menika nek enteng dilakoni bareng ning nek abot junjungan dhewe kewalik nek abot dilakoni bareng nek enteng ya dicangking dhewe ngono kok ning ya mesti ya ora krasa kesele mergo sing nglakoni bareng-bareng wong pirang-pirang beratus-ratus warga mesti padha nyengkuyung rancake bersih desa utawa bersih dusun utawa merti dusun utawa rasulan matur sembah nuwun alhamdulillah ngodinunga muji syukur njurung pamuji mugi wangsri lan sadana tumedhak wonten ing bumi gading gangsal 6 lan 7 mriki wekasan saged ngayomi sangya para warga miwah warga ing padukuhan miwah warga ing kalurahan amin ngemong tanine para warga anggenipun ndamel pasabinan mugi sedaya rancak kalis ing rubeda nggih matur nuwun neneng nonong trededeng dodododong trededed nggih matur nuwun montor-montor cilik tak tublek utek nyadang neng tengah lawang racang ire-sire isin ya mas gentang dut kok medun sak wilah kowe nggih matur nuwun kina tangkoteng tansah bisa lelati nalabu karasa ayomi nata susila kita batulatya senateke iku sarabungan betul yang disana oleh tunakaya Budaya Wino
wedangan menika karyanipun Kinarto Sabda niki ya pancen motivasi tulodo tumrap kaum-kaum milenial. Dadi jaman dhisik wis apa iso apa priyayi-priyayi dhisik iki malah luwih mudeng bakale kaya ngapa kahanan donya nalikane jaman saya modern menika. Wis direpto dadi ya jan ya wis sembuh nek jaman dhisik niku wis ora ana sing iso ngerteni kepiye teknise. Iki ana WA nang nggon grup tanggal 13 Juli pagi guys, grup untuk pementasan di Sangen Tanjung Sari nanti malam. Sese lho kuwi ene ndi ya Dek? Tok kelange hurufe saru kowe. Matur nuwun. Kala wau wonten ingkang ngersaken selendang biru niki saking Pak Wakijo Lemah Bang Gayam Harjo nyuwun selendang biru. Kedetes mak aku nyawang selendang biru. Pagi Dik Petro, pagi Kang Gareng. Wah iya iya, piye kabare? Ora apa-apa ya mung rada kademen. Wah ya enggak apa-apa. Ya. Saya esuk iki bakal saya adem ya. Kok ngendi? Ah saka ora saka-saka. Oh ya. Dek meneng wae. Ya biasa aku ki nek gara-gara rak sok teko keri. Oh ya. Lah luweh keri Bagong mbakane kowe teko. Ya. Ki mau selendang biru. Ya. Urung entek ta? Urung. Lagi dipunggel. Wah ya. Coba takone sing takone apa sing takon miwiti Mbak. Sapa? Aku arep ngetes. Ya. Mau muni jare gurune lara. Oh ya. Sapa? Mbak Mega. Oh ya. Anyelak tekan ora kira-kira. Nek esek nganggo swara ngisor wae. Anyelak semono wae. Tekan ngono kok nyatane. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ah selendang. Selendang biru. Among nang. Amongin nai hati ngeratakan batin setiamu selendang biru. Sapa sing suarane seru dhewe? Parjo. Oh iya. Oh Pak Pardi to? Iya, kuwi seru dhewe mergo ana karep. Oh. Nang alas, kuwi ana ning alas. Ngono to? Heeh. Karepe apa? Ya karepe iki dhek iki dhek apa? Dhek kan nek kaya nggon mik ki anu mik gerong karo mik sinden kan beda ya karakter suara kan masing-masing ya dadi dheweke nyerokke kuwi oh ya wong mergono nek nembang ki mik nang kene lambene nang kene iki
Wis adoh banget ya. Iki dintekne dibacutne playon. Oh ya, ya. Wah, mbok mlaku wae to. Wis jenenge iki playon kok mlaku kok patak gundulmu lho, Reng. Ya. Konco emosi ra ya. Esuk maraton. Nah, kowe iki arang mangkat pisan kok nganyeli to kowe iki. Aku wingi bar ning Bali kok. Oh. Salah. Aku yo roh rasane kok. Oleh-oleh. Ayo, Mbak Mega. Tatapono janjimu selendang biru. Ya Mas wong konet ana bosan Anjentara lipat pasanging grahita Bagong teko-teko ngisroh kaben ngerang ngisroh rasik ya. Nah ya mentok tak kandhan menglakumu angin sini rupamu ngisini mbak ya aja ngetok ana kamar wae mentak gawe grup pentas ya mentak wong ya wah oh nek kuwi cakepane kimpul tak kandhani mang lakumu angin gaya jangetak neng kamar bae enak molak malik HP kimbel pakai sapu terus bisa bales aja ora apa-apa iya arep nembang apa neh iki le anu tru apa sing baru-baru ya jineman kuwi ya apa Sarkara wah gak apa lah terus apa ular kambang wis umum ya terus apa le anu gladek glinding wah wis umum banget kuwi lah apa anu wae jineman sanes anu wae jineman kae nemen ya ora ana jineman kok jineman nemen apa gondes mendes wo ya kuwi ya kuwi ora apa-apa ya ora apa-apa ya aku khawatir wae arep takon sindane do takon nembang apa kok nek esek Mas ya ora apa-apa ta wis siapa ya kaya sing tak oh ya Mbak Anggi tunjuk jari nggih bisa wae gong wae Mbak Anggi pengen nembang iya siapa ya aku muni ngono ki Mbak Anggi mbok aku nah ngono apa ya wis tenan mbok takon ngono awas men kok mangga Mbak Anggi jineman gondes mendes reng oh ya platrok ke irungmu lah iya ya pelok pas Slendro oh ya Slendro aja Slendro sanga patete menyura duh Slendro sanga kok patete menyura kuwi ular kambang oh iya iya ya
Sore-sore. Ayo. Omblak ketudeng tang. Matur nuwun. Siap. Gandes luasyan sinawang selai asam iki mesin orang genah ngene iki karya seseme sipat sipit Dek, bangun, Dek. Coba yang belum tak pencerengi ya. Dasar lancar kuning nemu giring. Terus kaya jalu aku ini. Kok kayak topine dinggo men kaya baut. Miyoko kaya gupala ya. Ayu. Lah tenan. Ayu newa. Notya. Udu. Kudu bisa bedake becik lan Allah. Kuladin waspada jalali ring bebaya rayoga. Ngapa kuwi? Kendhange digondol lunga. Oh. Setengah dulu tak kecil tak digawa lunga nguk ngono gua. Untung pas gendek-dekan ya. Ayo. Mendes kanes. Kanes nanes. Kanas Lho sing salah bukan jenengan kok sing ngapunten jenengan. Ya mergo kuwi satu kesatuan. Oh ngono ta? Iya. Weh.
separo sing dadi siji. Heeh. Wah. Kendang-kendangnya digondol lunga. Ayo kendang milenial. Ya. Ya iya. Apa kuwi? Apa? Tulat-tulit nggon mixer biasa. Oh, iya. Jeneng urung. Rujak jeruk urung. Weh, iki jam pira to ki sik? Oh, ya wis ayo wae ra. Oh iya. Kowe ki do ngapa? Kowe sewengi durung nembang lho. Ya ayo. Ayo ora apa-apa, ora apa-apa. Tok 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 dung dung nok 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 Urung rampung kali gara-gara ki ngapa dan nih? Meng pindah enggan kak? Heeh. Mau ana pamundutan. Oh ya. Anu Guba Kasmara. Wah ya, iki gur tak nggo malek kayon sing nang kene iki lho. Do wawu tak coplok doan. Wis rampung kok. Guba Kasmara lho. Ah, Guba Kasmara. Monggo manikan. Tak tak dung dung dung. Ino. Jumeneng bareng kan. Ayo mbak ini kan ngadek kok malah. Wanut yoyotomo ngambererum. Apa? Apa? Jangan suka menipu dong. Enggak nipu, pindah nggon tenan kok guran kok. Wah. Lah apa mau raman kok pindah nggon iki? Hah? Apa mau raman kok pindah nggon iki? Bang rupek to. Gur tak nggo malek kayon ning kono mau. Pindah posisi. Pindah posisi. Nggih, pripun? Lho kok malah nantang. Kula takon. Oh, takon. Kok ya ora jero lah teng ngono kuwi ya. Lah nyapa? Njur mencereng. Anu, Mbak. Sesideman namanya sing ngerjake sesideman. Ya. Yahmene iki sesideman. Wah, iya no sing pas ki Yahmene kok. Ya bojone wis turu nek ya. Oh, malah aman ya. Oke, siap. Dibawani wong iki. Ayo kurang 2:30 kok. Sak tembang nang ora apa-apa kowe kudu setengah. Sesideman dandang gula kelapa. Oh ya.
wiwitane anggere ana wong bawa wiwi ngono Mas Indra plengah. Iya ya. Mas Indra pun sembuh dah. Masuk angin, Mbak. Masuk angin kebanyakan. Kanderek sang bekti. Iya bagus. Priya bagus. Ya aja do ngono kuwi lho Mas Indra sewengi blas ora nyuwara apa-apa lho. Ya sangka rumah. Sangka kantuk-antuk tenan iki wong iki. Kesel tenan. Mau nyebut dengkule lara jare. Oh, coba Lah kan dienggo omong tamu to niku. Ngoten Mas. Nah, coba di anu ngono nek muni tuk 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 ngono ya berarti kopior. Sowan menyang Kang halah budaya sowan menyang kutha yo cah mesake Mas Pajar kuwi mikir apa kuwi nganti jengking bendera terus yung Allah selendang kuning iya kang saking ukir suara kerang swara kurang permana ning wasis hang ngungrum kok malah gede ayo suara kuwi poso kurang ayo iso-iso ya gede ta suara oh ngono ta ah iya banyak janturan mau kayo oh ilahi gue tenan dulu apa ora percaya dulu dia cek impor wow konsisten kuwi cah lagi pun esok ora gede mesti wah lah Kristen boten mawon boten minat solusinya ini apa kuwi lengone iki anu biasa apa kayak Impoli nganggone sing mlepuh malah tangane. Sing mlepuh tangane. Amung romarang bendara. Lho, bagi Kimpol ki tangan kasar adalah sensasi. Dia sules dia
pijer ngincang ngake alis. HP ku tau ngene iki ketibanan ngene iki. Truk ngene iki. Kenangan sadine pecah to ganti 550. Aku gor cerita lho iki. Gak yo. Terus tresno sesideman becek langgam tok Mas. Ya. Seneng lah. Pisahan Sulistyo dari wangi samudono marang Selomprete ora piye weh malah kaya pawang kula ulane dhewe goneng anu kono Gracia kono ta malah anu ora iso mulih ning kono malah waras neh urip ana udak iki kowe tak tukane nuwun Mbak Niken. Kaya bakul apa kue putu lho. Iya. Sowan Bapak, sowan menyang. Iya. Arep apa iringane? Iringane iki ya sing angel lah, apa srepek songo. Srepek songo kok angel. Weh, angel kuwi ran. Anu Tru, nek urung tau ngerti, wah iki piye ki nuthuke ngono. Oh iya. Tunjung bang terate. Oh.
Sang Mahayogi samosnya semati mungguing pacrabaan mungguing pacrabaan tangwan yani ngali awet jeleng sasangka kang sanggeng pargrane ngareti petes manes deng tak kiling-kiling nak pendut tak kiling-kiling nak pendut ya se iya Ndara Janaka Gus rawuh teng Pertap opo kae rawuh wonten nganti oyak tekan kene lho ha nggih meneng mosik to iya rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel enten apa Gus Semar ki mbok sing biasa wae to Mar ora ngono kuwi sapa sing nyolot sapa sing nyolot nek ndek masalah ki mbok yo omong ora langsung nyolot wae ora. Kakang Semar Bagong menengo nggih. Kula tak ngadhahi jahe wong kula sik. Iya. Sik nggih Gus? Iya nggih wis. Lan jamur iki kulite wis tak walike. Iya. Mangerti Kakang lamun Kakang Mas Werkudara wektu dina iki oncat saka kasatran ning Jodipati. Ngunjuk ora bisa dimangerteni lungane menyang endi gandeng mituruti Kaka Prabu Puntadewa lungane Kakang Mas Werkudara ana ing telenge Ngalastik Brasara mula derekno aku sak anak-anakmu budal ing telenge Ngalastik Brasara Kakang Semar sorote pandam sumula amadang ngejroning pasarean ngenani wadana remuramu kalingan ngangrangan sang tiah manahenggong sumonggam guling sang kakung mangrerepa babu iman-iman nek ngaten wong kok didereke mawon mbok bidal sarang-sarang wonten ing ayo ngendi ampana tek brasara Gus monggo aku lho dherekaken Gus
Jing langit kelap-kelap katon ler kenjang alis risang mawa gandrung sabaran katul wukir moyak mayik sage ing dias balewur Yayi Arjuna bakal tumuju menyang endi badhe ngupati Kakang Mas Werkudara wonten telenging wana tik brasara walah dalah lagi wepun Kakang bakal prapta ning Karang Kadempel ya geser nek nyubles pupumu kene nah njaluk Pentasrayana ngendi durunge Werkudara nggih Kaka Prabu yen ngono malah ayo budal sisan tumuju ning wana tik brasara Arjuna monggo kula monggo kula dherekaken ngene tunjung panggerate Rahina semupang Hyang Aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukira kanekara sak katar kaketungane nggung sing pine panca babatoke ngayam wana mangu ing pagakan Astunggara sidam sekaring bawana langgeng Werkudara aja kaget kalamun anggon kita tapa ulun jugarake sartane kita ulun pindah papan kita ana ing telenging pulo alit iki Werkudara wah kaget penggalih kula ulun
sareng paduka ambiji dumateng kula. Iya, Werkudara mangertiya. Sayektine anggon kita laku tapa brata ning telenging wana tik brasara kuwi pancen luhur gegayuhan kita ya kuwi kepengin gayuh wujuding wahyu katentreman iki. Mula gandeng kabeh wis kita tuku kanthi olah prihatin tapa brata lan sak piturute. Kita bakal ulun paringi jangkepe ngilmu sastra cetha paripurnan ning wangsit ya kuwi ngilmu kasampurnan lan sangkan pananing dumadi sebab ya mung kita ya Werkudara siji-sijining satriya kang bakal sinampiran katentreman jagat saisine lan mung ya kita Werkudara sing mangerteni marang wajibing ilmu kasampurnan iki. Mula banjur kita bakal ulun paringi wujude kanugrahan ya wahyu katentreman iki Werkudara. Brahmara manguswa yo ngambrengangang kate karananing kaswase ngong yaneng marga amalatgung kumiring sang gondo mastrat moco leng-leng lalu angolati surya mangrangsang wayah menawi mekaten kula namung saged pangestu dawuh paduka Pulun Sang Ruci Bathara marata diaki manteng ciptamu bakal ulun tumedhake wujuding wahyu katentreman sing bakal risat juga manjing ning jiwa ragamu Werkudara. Kula sedika wis saged dawuh. Pakaryan kita balya ning mring asal mula-mulanira kita balya ning negara Ngamarta sebab kadang-kadang kita ngupadi kelawan jeneng kita matur sembah nuwun pukulun lajeng kados pundi serananipun manenga ciptamu kita bakal ulun balikake ning papan asal nggon mulaku tapa Werkudara.
ati karenane ngas wase hang yaneng marga amalatku tumiring sang kantor mestat maca lang lalang Surya mangrang sang wayah umyung swara waryanto tak ngeblok Pripun lungguh ae Dulang ngapa aku teko terus meneng ora apa-apa bocah kok balik neng sampah gedabikan aku ora konsentrasi lah kowe gur konsentrasi molak-malik HP wae soalé ora konsentrasi ora ngrungokke tak tudung sing drungokke meng tak tuntung cerot ya ora tamer Werkudara apa Kresna kakangku apa wis entuk apa sing mbok gayuh yo aku nglakoni tapa ning teleke alas kene banjur digawa dening Sang Ruci Bathara ning teleke Pulo Alit aku diparingi sastra cetha paripurnaning wangsit yo ilmu kasampurnan sastra duwe cuwik cangkemmu cuwiken oh ya syukur binaki sewu melu mangayu bagyo ya Werkudara ya jlitheng kakangku ya gunjang ganjing langit kelap-kelap katon genjang alis risang maweh gandrung praptaning Sang Hyang Manikmaya Yana Dewaya nuntun wong aprang tias padha saresanan ira wang pangembah-embah kayiwangan musawela gringging kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna Arjuna ulun tampa guru kakekku ngaturke bekti ya Werkudara ulun tampa wonten wigatos menapa dene melajar Kresna mangertiya kayangan bubar mawut rusak mboyak kira-kira merga saka patrape atmanjane Werkudara ya kuwi Antasena Kresna sampun menawi sampun kapasrahaken dumateng pun Werkudara Antasena mengke kapok. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten nggih pukulun. Ya ora dadi ngapa. Ulun kundur makayangan ya mung wanti-wanti ulun Antasena supaya aja duweni watak ndugal kewarisan. Aja ngasi laduk waniku ora ngeduga kelawan para dewa ya Kresna.
Ngapain sih? Wah. Papa dengkulmu melodot. Sakon golek gaya sapa? Ora ngakoni sing ngakon kok. Mergo aku peduli karo bapak. Wah, leman ngamuk ning kayangan, cah bambung, cah kutluk, cah edan. Kok nek kopior lho, wis kopior. Oh iya sing. Maaf kaya maaf. Sorry. Njuk ngapura, Pak. Salim. Gah. Alane. Piro? Alane guru arep salim kok. Ya. Salim. Piro? Anu wae 20 wae rasa akeh-akeh. Bisa. Kat. Matur nuwun. Kat. Aneh. Wah. Taitan. Ora apa-apa. Arsa madange jagat tumungop paning sapucaing ukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Tangkap. Baleni. Wush. Sastro. Sataruna Marsudya sanes klara kersaning jumbati Marsudya lan nepto ing karya desane Sembadra Paten. Wis gak yo mir kok. Matur sembah nuwun Gus. Sedaya pun paripurna sebelum ya Kang Samya tinemu ra ya Kang sampe pinanggih. Seka semanten atur kula menawi kathah lepat Diagong Pangaksami mugi-mugi sak pengker kula sarombongan warga ing mriki pinaringan rahayu wilujeng Gus. Ya. Amin ngono. Amin. Wasis kene nek ngene. Wah, aku sesuk nampa kenduri. Wah iya. Matur sembah nuwun pun cara ngayut jan mawon. Matur sembah nuwun Suradra Jaya ingkang ratsuwa brastolah tekaping Darmastuti. Sastra mulya mawayu ayuning bawana babar kamliyaning sati. Cekak semanten atur kula menawi kathah lepat Diagong Pangaksami nggih Gus. Ya. Salam budaya. Lestari budayaku. Matur sembah nuwun.